Di. Nah, iki wong iki. Di. Ngopi lah, golek inspirasi. Yo ngalah kopi entek pisan. Urip ndak ono menake blas. Wis ra sido entuk inspirasi ngene iki. Opo telepon iki? Halo. Halo. Info. Aku wis nang lokasi. Dang rene, Lokasi tinggi. markas. Oh siap, udah OTW gaskan. Siap. Dal ning Tegal ngrabuk menawa tandurane lemu. Woe akeh kena nggo mendem. Urip ndak ono menake blas. Oh, diacuy. Di wonge. Wonge ra eneng kok. Di, omahe rek kancingan aja nih. Cok iki. Di. Rane. Kowe ning ndi iki? Wonge ra enek, diodoket mau aku ning kene mau. Aduh. Sopo ya dia prank tengah jalan. Ket mau yang boleh sing di omah, tak duduki. Ket mau ki ora nyauri ora kancingan wong ra enek omah. Sing di omah ki nek aku ki rene ki jane arep golek arah. Artuku gak golek. Aku wis mendem parah iki pokoke. Aku njuk-njukmu cuk. Jajal teleponan iso di omah. Aku ora duwe HP. Lah pe mrene ndi? Go bojoku. Bojoku kerja apa dhewe esuk. Lah ki telepon aku nggo opo nih? Empu aku lali aku yang ndekmu mendem parah cuk. Ngomong ngengkel to. Aku mendem parah. Gak usah tak telepone. Telepon cepet. Kentekan anak. Tanduran diraku ping selawe kaya panggah woe sakmene. Ramenak blas uripe gae. Yo, karuan rasa urip-urip nyusahne wong ae. Rupane ra lemu-lemu. Kunci suwi kodene apa? Ini anu, kode rahasia iki. Saya tak beli kok. Duh, apa ini muni nek kono? Duh, Bucah. Loh, gak loper piye? Parah nih. ini muni. Ya apa, Cuk? Ya, aku tutup nang kene weh. Nang kene. Libek ngopo wae. Boleh wong oke maksudmu piye nek kono weh? Malah turu nek cakrukan. Boleh arak lho. Yaki. Iki lagi tangi kok kromo ya. Lah yo. Botolmu roket steril tenan ra, Pak? Aman, Pak, asli wi. Piye ngene iki? Bakal lisensi ya. Ngene. Loh, tak tae lho. Wes. Beh,
Kleru ki lho. Dumbe iki. Nyate kowe. Nah. Lagi terus gunane apa nya dombe nah? Alah aku Mas. songer iki. Iki konti iki golekane iki. Waduh, kok etanan. Etanan no enek-enekane, biasane Bayu Samsam saka kulonan. Gak wis samono ae. Aku gak pokok lungguh. Iya kira lu ngono sih lho. Iya lungguh. Penak ayo le. Ginane nang kono yo. Aduh, jancuk. Liwat kono lombo dalane. Aduh, cuk, aduh. Aku pengen jedak iki. Engker ae wong. Piye iki? Piye? Tunggale cek ora apa. Wis areke gonen ngaleh. Aku tak turu ngantuk aku ganggu wong ae. Aku piye? Kon Wis areke gonen rono ae. Arep turu aku. Ganteng wong ae. Nyapa Ron? Info mendem letre asik. Wong kok panggah ngono ae. Wong kok gak maju-maju blas. Ora ngombe dadi opo? Yo. Keri. Motorku keri. Oh iya motorku kuwi. Motorku sing keri. Go. tamu blok. Loh, dapat turku ning ndi gak? Walah yo, lali wis dikon. Tanduran nek koyo ngene, cupene dirabuk wis lawe ya padha ae ora gede. Cah loro kan ning ndi biasane info dulu moro info meletre asik. Ora nek ketok. Lek potes, nuwun. Lek potes, kula nuwun. Ruang kerja jane mau masuk gak enek. Kerja paling. Enek wong ron. Wih, Lah iya. Lek tes. Mindi. tuh pindah. Pindah ya. Nyapo gak ning kono iki. Oh alah lah kepo wonge tegalan kae lho ron. Ya, ya, kae, potes. po. Bang. Parani. Nyapo. Ayo mendem. Biasa. Jadi alat e. Iki. Alat pisane. Iki menak iki. Yo. Tak nesek. Iki gaman kita go golek asyik dino. Kilo. Ya terus iki ning kono ya. Nang kono. Enak adem. Ayo ning sobat ya. Ayo. Wis wek dilek iki. Lah goblok kursine kae mbok gowo. Polane iki lho, polane piye iki lho. Nah, yuk. Tuwek-tuwek gak jebol. Aduh, bakak iki pacul bareng. Patul dibuang. Pacul dibuang. Asu. Wes. Polamu lho. Tambel gedeng iki. Nah, wis nang kene iki nggone enak iki. Lah ning kene ya Adem. aduk iki. Wis bacot. Kene ae lho. Kene ae. Yo, Wis nggowo bandare ning tengah. bandare ngadeg kae. Ini kan gayeng bandare ngadeg kae. Rasa lungguh. Ah ning kene nggone kan gayeng nggo mletre enak adem kok. Udan terus sadar rugi leh mendem ki nggo. Wis bubar loro. Udute ceplok, Cuk. Cek ya. Ya. Wih, kan tadi Matamu iki bandar separo. gak popo los. Ngapusi wong neh Wis, iki. wis. Kancane sing remuk. Los. Wih, katanya utah malah. Aduh dong rugi ya. Los.
Tambul opo ki? Uyah-uyah jaran kok piye. Ini rayu dia yang menikmati urip. Apa ke sore-sore mereti? Dan aku bentar. Sopo sik iki bar aku? Yo sembarang wis ya. Mataku ra ketok tak beki aku wis. Bek lho ya. Bek lho. Bek iki. Bek Eh, iki, bek. bek iki. Bek. Yo, nang terus nih. Iki bek ya nih. Ojo nggo raup no. Ah, gak kuat. Iki bek iki lek tes. Lek tes. Aduh, buta kabeh iki Wes piye tenang iki? lek tes, gak apa-apa lek tes. Tarah iki rada mumet lek Aduh. tes. Aku mendem iki. Bandare semendem lur. Mendem parah. Parah kancane dibeki iki lho. As. Brengosmu miring lek tes. Ndasku mumet iki. Yo ngono no, pacolmu kalau ning ndi? Langsung ku ndi lek? Bu ning ndi kono meng? Pacul jare dibok-bong Oh ron. ya tak bong wesane. Lah kita go golek pangan dino kae, pacul kae. Malah tuku neh. Tukone ya? Betul ra kabeh kok. Wes to Nidi. Aku tak beli sih ndasku mumet iki. Brengosmu nyisih, mumet tenan lek. Hati lho lek. Mumet to. Hati Mulai lho sik. wis. Iya, Kasih hati-hati ya. lepakan lho. Wis kasangarit. Enem wis. Piye lek tes ra enek iki. Lah iya. Mau lurut tok nih. Nyah ini. Ah, mumet dasku. Duh. Aduh. Aduh, bocah biaya aneh ngerti nek mau mendem ah ditabrak. Oke. Loh, lek tes Terak bocah ya. mulane wis tuwek-tuwek jom letre mambu lemah. Makanya aja mereti. Lah piye ndase mumet nek tambah mumet ora mari. Pengen ngondi. Tahan. Wis dah mulai golek ibumu. Gak. Muli yo. Dah mulai golek ibumu. Anak sapa kuwi? Yang ngene kok liburan wis. Dah mulai. Ya aneh wong gerang ditabrak. Oh, bocah ra diaturan. Wes,